Jangan belas, arek ngopi ra ada duit, ora usah pasar belas nih. Luwe. Apanya buta ya? Apa ya sami sih? Wah, udah mau belas. Oh, apa malah sambel tok. Wah, enak alat mening. Hati. Ngene iki lho urip ning desa penake ngene iki. Nyaruk sak nyaruk nemu bakal. Nyamplok sak nyamplok godhong tewas nyamplok dadi jangan. Ngene iki Gusti Allah, ini kumat ini masalah. Jajal ning kutha. Nyamplok sak nyamplok ngabengep kabeh kuwi. Wis dadi iki. Angkot. Woi Mas. Woi, onde? Iki ngotot senar. Lah senar ngono mau. Senar otot pi lho. Enek wong kok. Enak medene. Wah, begelayangan ya, Mas? Mangan apa to? Arep ge walesan mancing lho. Arep mancing. Loh, Iwak bantal-bantal makan ini. Buyan. wong guyan kono ya. Kowe. Dak. Lah oleh mupring kok ngendi, Mas? Iki Mas lincak kono lho. Nemu kok. Bah. Piye lho, Mas? Piye lho? Bah. Walah. Walah piye jane mak ndak paham mau. Kuwi prank lek aku ndelikne wit pirang-pirang tahun kae lho. Ngapain tak ge layangan no. Walah. Piye lho? Karena lapar merubah segalanya, Pan. Salah sapa ra? Olah-olah kodan. Ngono ya sampean dikose. Dene wis tau ngomongi aku. Lek udahake kok jadi jukuk. Yo bene. Nangis. Bisa kupingmu ya. Wanimu cah cilik. Egois we. Loh, kowe piye to malah ngelokne aku jane? Jane piye to kowe? Wis nganu. Lho aku lho bacokan. Wanine ora cah Ya. cilik. Kira. Wanine ora cah cilik. Aku lho bacokan panyo, aku lho bacokan nyapul tok lokne kaya ngono iki. Iki nyapa to udah rame-rame iki? Iki lho Pak Le. Wong prank lek aku nyinggahne pirang-pirang tahun, malah dijukuk nggih walasan pancing. Iwak teri, iwak paus ora ngurus. Karena lapar merubah segalanya. Salah sapa ndak olah-olah nek sore kene mau belas kae. Udah pura mek pring aku golekne kae mburitan kok. Oh, alah udah pura pring ngene kok gitu karan bodhane. Kowe ya aja kaya ngono, Gus, karo cah cilik kaya ngono lho kowe iki. Ngene iki engko lho lek oleh iwak ya dipangan bareng. Wis kali kono, Gus. Arepmu. Oh. Celoke. Heeh. Wis kowe gek adus. Salat. Ngasaran kono. Nggih Pak Le. Lah iya, iki kan sasine wis sampe sasi Ramadan iki wisan. Ya rada dicedhek karo Gusti Allah. Kita wis ado kok Gusti Allah kowe. Piye carane cedhek karo Gusti Allah? Yo kuwi mang, salat ndonga ngibadah yen trenten. Yo ngono kuwi. Gusti Allah nang ndi? Wah, Gusti Allah nang ndi ndek nek wong kaya Agus goblok kowe. Gusti Allah panggone ning ngene. Ora ado kok awakmu asine. Tapi lek kelakuanmu koyo ngono kuwi, kowe susu ado karo Gusti Allah. Kowe ro apa ora? Kowe urip ning donya iki nyapa ngono paham ora? Nyapa Pak Le? Mangkane lek ngaji dirungokne kiyaine. Wis rasa ado kiaimu. Pak lekmu lho contonen. Wis banyak hal yang aku alami. Arep model piye esuk bakal balik ning kono panggan. Oh,
Ngono ya, Pak Lek. Ya wis ngono kuwi. Wong urip ibaratnya adanya kabeh wong kabeh loro, isine kabeh 11. Loro kuwi ngerti apa kowe? Wah. Apa wi? Iman karo Islam. Loro kuwi. 11 kuwi rukune, 6 karo 5 dadi 11. Wis gek nang salat kono. Aja dicedhekne karo Gusti Allah. Aku minus tau gak padha kowe rung tau gak padha aku. Ngono. Nggih, Pak Lek. Pengalamanmu sik kurang. Aja grudak-gruduk sik enom. Beling ora apa-apa ning pahe eling karo Gusti Allah ngono. Beling ngono. Dadi ade mlaku sak mlaku ben enek batasane ngono. Wong ngene iki kleru, ngene iki bener ngono lho maksude. Ngono to. Ya wis, kono. Yo, Pak Lek. Ya. Wah, masuk iki. Nyong mabek-nyabek iki wae. Gede-gede. Wah, iki apa lho? Cacing sok koyo gede leong-leong iki. Wah, iki malah mesti oleh Pak bantal-bantal iku. Tapi ya ora mesti, kadang ibarat cinta ngono ya wis kadung diberi harapan yang besar akhirnya mengecewakan. Menangis hati ini aku ora peduli. Hancurnya harapanku mutar karepmu. Kasihmu yang berubah aku wis kadung megah. Itulah alasanku aku ngombe ciu ya. Nemu gendel ya. Nemu gendel ya. Titis gendis tangan cekot. Malih titis. Iki nya. Zaman berjuang kelingan anak lanang. Wah ya rada anak aku. Bojoku men kabare piye ya? Wah ya diko mlayu wong. Wis ngene. Ya wis ngono kuwi ya. Wanita itu ibarat sepeda motor. Kalau sudah dikelilingan lepas saja. Ya wis ngono kuwi lho, Ndeh. Hei, nyapa kowe ngono? Sing kene lho. Masalahnya uang mah bae. Wah, ya iwak aku ora gelem mangan. Cacing ku mantaimu bae. Kotluk kowe kotluk, asli kotluk. Sing Kowe kene kotluk, lho. kowe ngalih apa ora? Tak parani kowe Ade yo. Dilangi sing kali Ade. Wah, Kotluk tak bandem kowe. Tak bandem ngalih apa ora? mahku jumlenge bek. Tak bandem ngalih. Oh, Aku pengen sing ngene iki sik. Wah, ya Allah sik wis wah, ya sik. wah kotluk, mah dhewe kotluk. Ngalih aku. Pencemaran. Wah, taimu lho. Sing kene lho. Kotluk kowe. Wah, kita kene iki. Aman dari pencemaran orang ngising lek kene santai wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wah!
Kotrok! Oi! Hei! Kotrok, kotrok. Kowe matamu ndak nyawa ning kene mau mancing. Hoi! Nyapa kabran? Kan ini negara. Ayo mancing matamu ra sawe. Rene. Wah, Aku gelawol. lah matamu aku gelek lawo ya. Gak ketara. Kotrok kowe. Wah. Lah carane koyo ngene ra salah presiden sapa ae ndak ora gumun aku. Ora peduli wong gak ana manah angel koyo ngene lho. Iki alam lho iki padahal. Wah. Joh aku nesu iki pisan. Wis, aku nesu tenan iki pisan. Tak mancing nang kolam mudin nek. Wis kene. Ing genah kolam mudin dulure dhewe mendah dosa. Wah. Yo, le. Oh, heo. Hey. Oh. Iki ndak tawar iki seperti gering iki. Kalah-kalah garingan lek iki Pak ini kan. Weh, ndak kelek cepot. Ayo, nah. Wayahe. Wah, lamudin teko malan. Wah. Masalah piye iki? Amit to, Den. Masalah. Aku tuh melarikan diri iki. Hah. Karena sejatinya manusia bisa lari dari kenyataan dunia, tapi tidak bisa lari dari kenyataan cinta. Weh. Wow.